Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh di kota pengaget pulau tatap-tatap saking kelas Kaleu Sekawan Likur C nim sengang doso wulu pulau samake wanten candi bacang ratu terpipun wonten terumulan Mojokerto nah candi bacang ratu meniko salah setunggaling peninggalan sejarah Ingkang Wonten datang Kadipaten Mojokerto Kados Bundi Triosipun Wonten Candi Bajang Ratu Meniko Monggo Ibu Pirsani video niko Ngantos Paripurno Candi Bajang Ratu Sing mapane ana Desa Temun, Kecamatan Trowulan, Kadipaten, Mojokerto. Kanggo para wisatawan sing kepingin mlebu ana Candi Bajang Ratu iso bayar ana loket mung 10.000 Cengkebak sejarah lan misteri. Dudu mung watu, nanging saksi budaya lan crita leluhur Jawa. Ing video iki, ayo ngulik folklor lan mitosik isih urip saka warga sakupenge. kalau samandhi kalian Bapak Singet, Bapak Slamet, Bapak Slamet, Petikarta Demikian kula nya tembak ade nuwun pirsa ngene nyu Candi Bajang Ratu menika. Kapisanan kula badhe nyuwun pirsa -nyi makna utawi simbol-simbol wonten -simbol. tiran candi Oke Oke. Okay. Nah, niko yang ageng menika namine ukiran tawa. Nah, ukiran kala niko kang ini pun uh, pelindung utawi penolak, penolak balak utawi penolak rojak. wonten relip cerita carmayana wonten uh, samping napa tembok pawetan uh, bilen niku wonten relit carmayana niku nggambaraken uh, tarunge utawi nopo uh, tukaran nah uh, antarane napa niku uh, napa niku anuman kali A raksasa adoh atau... Nah, ada lip, tip tasir Tanjung kalian beli kawan ini ku topo kangge panutan, fungsi pun kangge panutan. Dan itu fungsi relit ini tolak. Tanya jual malu, wantan relit sing topo gambar punter wantan berintang ini ku relit enam ini relit surya utawi. Eh pasal tu misalnya ni ku senyengi, eh pasal cowok tu senyengi, serial tahu senyengi. Nanti ku pun aa uh, mboten uh, so sabe eh sawen Lajeng pitakenan angka Pak niko candi pacang 100 yen miku dipun bangun nika ancasipun menapa Oh iya okay. niki sakane niku mopo piyang niki tiyang-tiyang ngagem iki gapura itu pintu, ala uh, dalan nggih dalan ngepet ya gapura niku dalan ngepet dapurannya ku darah melepet dateng bangunan siji nah nopo uh, tiang harga lebih sanjang niku bangunan ini kanje mlebet tenggak uh, bangunan siji utawi nopo melepet teh utawi lawangnya mlebet tenggak bangunan siji bangunan siji ini pun cam, sampai-sampai niko darang kepanggik tempunti panggilan ini lah bangunan siji niko yang terhubungkan ini kali uh, asetor Raja Masyubai nomor kali yang itu yang oh, oh, enten dengan ini kali uh, Raja nomor kali yang buka nama ini negara. tentu kan diri tanah uh, eh Raja Masyubai uh, sedang di darmakan uh, di darmakan tapi di kamelakan bangunan mereka kang, de, kang de nopunku, uh, uh, di kan di eh pengiling itu yang pengiling tadi kabar ratu atumiko kan di itu Pengiling Nyerumien iku wajama jopain nomor kalih namine jaya negara iku uh, dipun tangeri wonten Dusun Kraton, desa temun utama tangi tun cowoan mawacuk. Ndakiyo sen semut ngiti tanjing me, taulin ceriwasin witen pemerintah. Ndiha. Wadus kikun bangun niki antasikun damel istilah ipun penghormatan, nah laras, laras, nye, laras, laras penghormatan. Itawi menghormati sedoni rojo jayangi. Oh, wadih. Miki, uh, pitakenan ongkotiko, kak. Ee, yeah. uh, nying nyingi tradisi Itawi kapitayan masyarakat sa'u candi Bajang Ratu menikok menawi wonten kepercayaan notu, Oh, iye. Yeah. ne teng mriki nelis sekitar mriki nggih wonten tiang ingkang dame napa uh, acara tradhuno dame kitiatanipun nggih menika uh, Nopo napa ingkang eh dumugi mriki niku ditame nah nek masyarakat telat alam mriki kanggenipun kegiatan budaya nggih e menika kediatan Uh, sampai nah, bangunan itu kan nopo masyarakat merikin itu uh, nopo nggih sanja ini, ini punden nah bangunan itu punden punden ini bangunan engkang di pon kan kalau masyarakat sekitar tadi kayak masyarakat sekitar ini tiap uh, tahun ya binten utawi bulan suro ini tuh wonten acara namine ruwet Dusun <hesitation> ah, ruwat dusun ruwat nih ku enten dukungan nih kali relit sing kelo sebutakan mak, kelo sepata sebutakan... kemak wow relit cerita cerita anjung relit cerita cerita anjung nih ku <hesitation> uh, artor pun kang keju a jadi ruwat juga enten kaitan nih kali tungo <hesitation> ah, jadi cerita anjung nih ku berarti masyarakat dusun berikin nih ku wonten acara ruwat dusun niku ku sami kali you wont Ah, ini kok. Ah, ini untuk Wonten pun ini pun. Ah, ini kok kegiatan ini pun masyarakat bisa miliki. Terus uh, masyarakat miliki niku kok pun pun wonten bajang ratu, bajang ratu miliki. Ya, ya, bers. Eh, uh, saat mandi ini kok. Pulau Batilin beri Eh, so, uh, Muring muring, Candi menitop gas pun dinus. Masyarakat sekitar niki nopo di pun gamel, edukasi nopo di gamel, eh uh, pariwisata nopo di Oh iya yeah. lah masyarakat termasuk tentang tumbuh pemberi di setindah nomenstinda, jeleras miko utama edukasi, utama nopo ya pengetahuan ya, pasien di sana nih gua, kepingin nopo uh, sejarah pun bangunan yang kang dipun gemukiani nomor kali termasuk di damel nopong uh, nopo ya e, uh, ubiatannya niku eh wonten sing nopo eh uh, nopo uh, ketingin semerup nah katanya penting ketingin semerup Enten juga pingin ngobrol semar bicara, enten juga merasa genane, enten sih sing ngopo, ngopo kepingin nyumerpi uh, budaya nih sekitar Widi, ada <tip> ada <-tip> nih, <tip> kong. <-tip> ya, kangge termasuk ngopo nih terhadap harus mikau, edukasi, kangge ngopo pembelajaran, nopo, termasuk yang <tip> yang ringan ngopo tumbuh tindihin, menitok ya, enten jeng wisata nopo nyerang sejarah, ngeri wisata nopo ngeri udara umum, nyeri pengenalan dari sekolah yang pengenalan kepada selari laren itu nopo ngertos, nopo kali nopo ngebutin kali akan tinggalanin nengdapa yang ngebudaya nopo luluhuri pacan ditengkutu. Sampun pak cekap nyatanya di dikemiah kulomater nopo nukun misal-misal. ingkang saged kula aturaken babagan folklor candi Bajang Ratu. Mugi kita sedaya saged nguri-muri warisan budaya leluhur. Soho lestarekaken budaya jawi ingkang adiluhung lohum punika. Matur nuwun sanget sampun kreso mirengaken, Mugi pinagian malih wonten ing pawarto salalatjengipun. Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.